Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin iki kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian ning kene. Sesa muridnya do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandhiki karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah.